Meranus mebang wangaruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar kene donga engkong ler wowo sing ini panco bebetoking ayam wana merak manguwuhing pagagan nemben nuwun sewu aku ngaturake panuwuning kang tanpa pepindhen dene paduka Premban wis mitulungi kelawan aku lan atmajaku. Inggih Gusti Ayu, mboten dados menapa jer menika sampun dados kewajiban kula. Mriki menika pertapan cakra kawedar. Wonten ing sudi mestani dhateng kula pun begawan Sidikara. Begawan Sidikara inggih mila mekaten. Nalika semanten boten kanthi kanyana-nyana, kula menika jengkar saking pertapan. Nelasak telenging wanawasa tumuni kula nyumurupi paduka Gusti Ayu nembe pinata-pata dhateng satunggiling satriya. Menapa leres mekaten Gusti Ayu? Menemban yen tanpa mbok tulungi tak kira wis ora bakal ngerti sarta ora bakal bisa dikukup kahanan kula atmajaku. Mula aku rumangsa utang budi kelawan panjenengan Penemban ngibarate kaya dene wong utang nyawa. Kepiye nggonku bakal males kabecikaning Penemban Sidikara. Gusti Ayu sampun ngantos menggaling kados mekaten jernyatanipun kula menika pandhita, kula menika brahmana. Kewajiban kula tetulung dhateng sesaminipun agesang. Mila sampun satrepipun menawi kula mitulungi dhateng jengandika Gusti Ayu ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhen ya Penemban. Inggih dawah sami-sami Gusti Ayu. Namung menawi paduka Gusti Ayu tasih boten sekeca penggalihipun krana sampun kula wilujengaken saking astanipun satriya ingkang mutha-mutha jengandika Gusti Ayu prasaja kemawon kula menika gesang piyambakan. Mboten sanak, mboten kadang. Mila menawi paduka Gusti Ayu badhe males dhateng kesaenanipun ingkang abdipun Sidikara, kula menapa dipun keparengaken dar gadah panyuwunan. Penemban mara paringa pangandikan, Penemban darbe panyuwun apa? Menawi dipun keparengaken kula tak ngaku putra dhateng ingkang Atmaja menika. Penemban mung kepengin ngaku anak kelawan atmajaku iki. Inggih menenta kaya mengkono Penemban aku ora bakal kabotan. Aku ora bakal kabotan yen to Penemban bakal melu momong karo atmajaku iki. Menika saestu? Iya tenan Penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Gusti Ayu. Lan malah sak mangke kula nuwun sewu kula dereng pitepangan kelan jengandika Gusti Ayu. Penemban aku Wara Sembadra. Loh, Wara Sembadra garwanipun Raden Janaka. Iya, Penemban. Kenging menapa paduka kraya-raya mapan wonten telenging wana ngantos nguwataken jabang bayi.
Critane dawa penemban upama aku matur ora bakal enggal paripurna nggonku darbe dongeng kelawan penemban nganti aku tekan ngalas. Mula penemban bab mengko bakal tak aturake entana wektu ingkang mirunggan. Nanging luwih prayoga kahanane anakku iki kepiye? Gandeng lare menika tasih mangku ari-ari menapa dipun parengaken badhe kula ruwat ari-arinipun saha putra panjenengan Gusti Ayu Wara Sembadra menika badhe kula siram toya gege. Penemban mangsa burung aku pasrah kelawan paduka penemban Begawan Sidikara. Menawi dipun keparengaken pundi lare menika badhe kula pondhong. Ari-arinipun badhe kula pagas. Tumuli lare menika badhe kula siram toya gege supados enggal saged tumangkar budinipun. Santemah kula saged ngraosaken momong dhateng lare menika Gusti Ayu. Gusti Ayu menika lare malah saged tumangkar, saged lumampah. Mbok menawi menika sampun saged ngandika kaya kados dene titah selaminipun utawi selamakipun Gusti Ayu. Iki napa iki? Iki anak wong tua kowe capa jenengmu, Mbah? Lah ra tenan to. Aku jenenge Begawan Sidikara. Begawan Sidikara. Iya. Lah terus kowe kok nang kene? Lah aku sing duwe papan kene. Aku kuwi bapakmu. Oh, kowe bapak. Iya. Lah cipu ndi cipu? Cipu ning mburimu kuwi. Cipu, waduh cipu ayu banget. Weh lah bocah cilik kok iso ngarani cah ayu. Cipu. Iya nggih, aku Wara Sembadra, Gusti Ayu. Ari-arinipun lare menika kula Sidikara wujud jejaka ing wonten wingking panjenengan. Lah kae capa, Pak? Kae adimu nadyan dewasa, pernae adimu. Terus aku capa aku? Aku capa, Pak? Kados pundi Gusti Ayu? Mangsa borong penemban nggone paring pusaka asma kelawan anakku. Gandeng lare menika lairipun wonten tengahing wana mila badhe kula paringi tetenger pusaka asma Jaka Pengalasan Gusti Ayu. Aku Jaka Pengalasan. Iya, kowe Jaka Pengalasan. Lah aku sapa jenengku Bapa? Apa aku ya nyebut Bapa karo kowe? Lho, kowe ya anakku. Ning kowe tinemu muda utawa tinemu nom yen tanding karo kakangmu Jaka Pengalasan. Kowe tak paringi tetenger Bambang Aribawa. Bambang Aribawa madutan racun. Ora Jaka Pengalasan bocah kok pintere kaya ngono. Iso ngerti karo tetembangan jaman saiki. Mongko laire lagi entas lho. Bapak iya bapak jenenge capa? Sidikara. Cidikala, tempe kala. Ora. Sidikara. Cidikala. Ibu jenenge Wala Cembadra. Iya nggih. Alibawa. Apa Kakang? Nyanyi. Ora iso Kakang. Alibawa. Kowe adikku lho. Iya kowe kakangku. Bapak. Apa? Kae nang jaban potapan kok ana jluntal-jluntul kae apa? Endi, Nggir? Kae lho.
cing nganggling tok terus tingak-tinguk ndelik meneh mlayu melono mlayu mlene jluntal-jluntul. Oh, kae to. Iya. Kae jenenge manuk gemak. Manuk gemak. Iya. Pertapan kene duwe budaya. Padha seneng ngadu manuk gemak. Sapa sing gemake menangan bakal entuk ganjaran saka aku. Oh, lono. Iya. Kae manuk gemak senengane padha diadu. Neng ngono aku tak kepengin adu manuk gemak, aku njaluk manuke bapak. Manuke bapak ming siji. Tetep tak jaluk al takdu. Al takdu, Pak. Manuke bapak wis tuwa. Aja sok didu. Tuwa kae. Neng mesti menangan manuke bapak tetep tak jaluk. Takdu ya, Pak. Icek ana wulune ora, Pak. Isih sithik. Ora apa-apa pokoke aku njaluk manuke gemake bapak takdu. Aku arep adu manuk gemak. Aribawa, ana dawuhmu apa, Bobok? Kakangmu iki tutna, ning aja nganti tekan sak njabaning rangkah wewengkon tapel wates pertapan cakra kembang kene utawa cakra kawedhar kene. Ya, ngestake dawuh. Aku njaluk pamit ya apa-apa. Ya sing ati-ati, Nger. Opo Kakang? Iki jebul lacebaine manuk Alibawa. Iya. Iki tak jenengi Wanda. Udu. Aja Wanda ora padha jenenge wong. Iki tak jenengi Jaka Tole ya Alibawa. Iya Kakang. Iki mau wis adu nang gone kanca-kanca utawa nang gone wong-wong pertapan. Lah ana cek menang karo Jaka Tole. Alibawa. Apa? Ayo adolan cek lodo-ado. Engko aku dukane karo Bapa Sidikara. Ola. Engko nek Bapa necu aku ceng tanggung jawab. Engko nek aku nganti ditukani, aku ceng wangsulan. Ning aku wedi ora sah metu njabaning rangkah pertapan, ning pertapan bae. Kakang Jawa Pengalasan. Ola, aku pengen adu ceng ado. Nanti aku nangis. Aku nangis dari bawah. Ya wis aja nangis. Aja nangis Kakang Jawa Pengalasan. Sire Kakang arti ndak ngendi aku tak dherekake, tak tutke. Golek mungco kalau Jaka Tole iki. Arjuna wonten dawuh Koko Prabu. Ora sambok gawe abot rasamu ya Yayi. Kon Kakang ngerti yen to pancen iki dadi pacoban tumraping Siadi. Nanging apa ya Siadi ora bakal ngakoni marang getihmu dhewe nadyan kaya ngono kahanane. Koko Prabu menika tetep anak kula.
lan sampun pareng kula paringi pusaka asma inggih menika pun Bambang Sembutu. Wah. Lah kok dadi Janaka kok ngingu tuyul kaya ngono kuwi. Ndah ibu kaya ngapa alok ing wong sing ora seneng karo Janaka. Ing atase bapakne Bagus, mbokne Ayu kok anak-anak nyerengengeh kaya ngono. Wah, ora sak digetuni. Kabeh kudu dilakoni. Semono Janaka kudu ikhlas, kudu sabar. Wah, nampa wacoban iki kudu sing gedhe atimu. Aja gampang cingeng, aja gembeng. Mundhak ora entuk pepadang karo sing gawe urip. Kakang Mas Judipati ngestaken dawuh. Gunjang kancing langit kalap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ing Rama iki sapa Rama? Ratu-ratu sing nang mburiku iki jenenge sapa? Nggih Cah Bagus kuwi wong atuamu. Ya kuwi Pakdimu. Ndhurawati Mandura lan Jodipati. Pakdi Ndhurawati aku ngaturke bekti. Iya. Semboto tak tampa pangestuku tampanana. Ndak gegem ndadake jimat. Pakdi Baladewa aku ngaturke bekti. Iya. Semboto tak tampa. Gawe gedhening atiku pangestuku tampanana. Kok Prabu mboten kenging ados mekaten ndak larine mangke mboten sae. Iya. Ndak gegem ndadake jimat. Padewarku dara aku ngaturke bekti. Ya Cah Bagus. Pangestu tampanana ndak gegem ndadake jimat. Pakde iki ora dibageke. Pakde matamu. Apok kowe. Wis ben arek ya juragan. Elok kaya ngapa iki nek juragan ya adik kudu takut. Ora bakal piye-piye. Rama opo nggih? Aku njaluk dhuwit. Lho, arep dienggo apa? Arep kanggo adu jago Rama. Apa wis entuk mungsuh? Entuk Rama. Sapa? Prayit. Aja sembrono, aja sok adu jago. Kuwi laranganing negara. Rama aku nek Rama ra entuk aku nangis. Nek Rama ra entuk aku nangis. Ya wis. Njupuka sak cukupmu. Dolano kono adu jago sakarepmu Bambang Sembutu. Yen ana sing menging sarta menggak kelawan kowe matura pun Rama bakal tak jemparani. Aryaksa apa Kakang? Jejagone digawa ayo nggawa dhuwit sing akeh ayo adu jago nantang wong-wong sing to duwe jago kuwi Aryak. Ayo Kakang. Iki jagoku iki menangan jejalune urung dawa ning pembunuh. Sapa sing dikekabruk karo jagoku mesti mati. Wis bola-bali ora ana sing menang ya Kakang. Iya Aryaksa. Ayo metu saka kasatyan Madukara. Uga golek jago sing ampuh diparani ditantang dijadu jago. Iya ayo Kakang ayo ta Petruk apa ayo Petruk kowe tak kepruk watu siramu kowe karo juragan kok nggetak lah sampeyan ling ngundang yo nganggo tata krama Petruk Pakde Rasuti aku gak ngundang kowe Pakde lah terus Petruk aku goleke wong sing iso adu jago
Teng pundi kula niku ora tau tumindak kaya ngoten niku. Wis kowe rasa cerewet. Nek ora entuk tak klecak ndiasmu. Cokot sirahmu aku pangan aku. Waduh. Wah kok medeni iki. Ayo omongan buta ijo. Buta ijo cengelmu kuwi. Krungu kok keseron kowe. Ngomong kok keseron ora. Goleke mungsuh ora kok goleke mungsuh cokot gulumungke. Ke wajan wis. Duwe juragan kaya ngene kuwi. Ayo kaya yo. Wah. Golek yo nendi wong ya saiki wis dilarang negara nek ora ngono. Sinten iki? Iki sapa iki? Iki kok ana wong kok ilunge dawa banget kali bawa. Sajahe turis Kakang. Toles apa? Toles kok ileng kulite. Nun sawun iki sinten? Iki kakangku. Namine Joko Pengalasan. Sampean? Aku adine. Namine Bambang Aribowo. Kok nggawa gemak ngalor ngidul? Kowe aja ngeceh kowe. Kowe sapa jenengmu? Kula Petro. Kowe Petro? Nggih. Kowe aja ngeceh gemakku kowe iki lepo gemak didu karo kalkon menang gemakku. Wo ya ora mungkin. Kalkon iki gedhe banget kok. Kalah ro gemak. Ora percaya apa piye? Nek ora percaya nyedhak kene laimu ben dikablok kalau gemakku modal kowe. Oh, jan. Lah terus? Iki aku dalam langkah golek mungsuh. Piye? Dalam napa? Dalam langkah golek mungsuh. Dalam rangka golek musuh. Iya. Sapa sing duwe manuk, sapa sing duwe pitik didu kalau gemakku. Nek iso menang pancen pitike apa tenan. Sampeyan golek mungsuh? Iya. Kula goleke. Dadi niki enten mungsuh ampuh. Sapa Petro? Namanya sinten wau? Joko Pengalasan. Joko Pengalasan. Lah kok ora nggawa pitik niki duwene gemak. Ning gemak niki ampuh. Rasa golek musuh pitik sing penting manuk karo manuk. Paham? Petro getak-getak adikku, kakangku tak kletak-kletak. Lah niki goblok banget niki. Oh, anak satriya kok bento. Mula kula goleki mungsuh niki mungsuh kali niki medho kabruk-kabrukan. Nek ming gemak ora bakal menang. Kowe aja ngeceh kowe. Kowe wong kok kaya cemplon. Ampun sembrono. Niki arep kaya ngenten iki anak satriya. Anak satriya apa? Satriya Madangkala. Ora. Satriya nganu pundi Madukara. Apa jenenge? Ndara Janaka. Ndara Janaka ndalamu. Nggih. Berarti kuwi ya ndalamu. Heeh. Oh, ndalamu elek. Elek yo men rasa dadak nguni kok elek. Piye Petro? Pun dadi wani. Ayo ditotoi. Aduh. Ditotoi. Ora, kakangku ora entuk totoan karo bapa Sidikara. Ora kanggo totoan. Sing kalah yo kalah, sing menang yo menang. Totoan kuwi ora entuk, kuwi dilalang karo negara, dipenging karo agama. Weh. Cah cilik iki nek tusing piyai luhur mesti ngene iki. Mboten purun. Lah entuk rasa hadu. Saman muni wani. Lha terus? Pundi wani? Wani ayo totoan. Nah, wani iki. Sapa sing menang ngukup 500 yuta.
Alor ngidul mung sak 20.000 kok totone. Gong, kowe nggo BPKB to? Duwe. Ya asli sik. Ngopo terus mengkari siji kilo kendaraku Garing. Kowe nggo BPKB ra. Iki ming hijet 1000 lho, Truk, ora masalah. Wani. Ben. Totane wis wani. Petro aku mau. Pun mboten samomo, sampeyan wan manut mawon. Jokke. Gemake jokke. Ayo jagone jokke. Kae gemake. Jagoku kae gemake dipateni kae. Kae gemake dipateni 500 juta lho, Truk. Nggih, Pun. Ben wis piye carane wae anggere kalah ya mlayu ngono wae. Luweh ayo ora ndedit kok tak hitung-hitung iki BPKB negara iki ming ayu 3 juta. Bagong ki hijet ya paling ming 20 ha ta, ora wis mepet ming 20 juta iki. Wis kok utang wis ben. Luweh. Jakarta le pitike dikablok, Jakarta le pitike dikablok dipateni. Ayo, menang. Lho piye? Pitekku kok dadi kalah. Aryaksa piye? Banyonane. Aja kuwatir Kakang. Wis brigas meneh. Wah, ayo diteruske, Truk. Bayar dulu. 100 Aryaksa dibayar yo. Lho kok sik nambani Petruk. Weh lah wis pokoke kula niku talange wis mboten. Matur nuwun. Yo wis kae wis. Tataane napa? Tataane negara. Waduh. Iya iki. Kisruh aku anggere ngono niku yo. Rasane kaya mandeg riyen mawon nggih. Iya. Ya wis ora apa-apa wong kae yo adoh. Nggih. Lho pripun? Pun manut dadi kablok wae. Mati pitikmu mati ora bakal iso kowe mateni pitikku cokot pitik Alibawa kemae mati Alibawa menungso ora tatanan kowe mateni gemake kakangku Joko Pengalasan Ye iki srok. Alibawa kemae mati Alibawa. Aduh bocah iki njur piye ora ana sing jagani. Adine gelut iki dhewe mung nangis. Petro, aku lawani bali, Petro, aku lawani bali. Kejaba ora wani bali sampean mengki doyak karo bapakne tetekan nika. Bapakne tetekan sing endi? Ayo sing rupane kaya ngono. Jenenge Ndara Janaka niku lapor bapakne ngoyak sampeyan. Petro, aku mati, Petro. Daleme pundi? Ana ado dhuwur gunung. Wes tak derekke kok. Ayo. Wah. Ruket keket nenggih Sang Aryaksa miwah Sang Aribawa. Nalika semanten sami-sami kedadosan saking ari-ari wangsul pulih asal mula-mulanira. Bapak pitike mati, Pak. Pitike mati Aryaksa ya mati. Dipateni bocah jenenge Joko Pengalasan.
Bapakne ra iso mateni Joko Pengalasan aku moh Pak kudu mati Joko Pengalasan Pak. Aku dioyak-oyak wong, Bu. Cipu bapak aku ditulungi. Kowe doyak-oyak sapa? Kowe doyak-oyak sapa, Nggir? Lah kok kowe diterke karo iki egrang apa wong? Kowe doyak-oyak sapa? Cipu aku doyak-oyak kalau bapaknya cecekan mau, Bu. Cipu. Mangriyen. Loh. Ndara Sembadra ni. Petro iya. Lho kok teng mriki? Critane dawa Petro. Lah niki anakku. Anak sapa? Lah niku kaget niku takon. Anake sapa? Anakku. Putra sampean. Iya. Dek. Petro ngapa Petro? Nek ngerti sampean niku putrane Ndara Sembadra nika tatahan wau sok jejlik sikil cangkeme. Petro ana apa? Niki wau ora sejarah ini pun nembul putra ajeng kula sejarahke. Ndak kesuwen. Iya. Mengke sing ngoyak niki putrane mesti tekan mriki. Sing ngoyak anakku sapa? Angge sampean ra preso dhewe. Wis ta. Iki Bu wonge jalem mateni aku, Bu. Cipu iki wonge jalem mateni aku digendong, Bu. Aku digendong. Ora toya bingung. Wah. Wah ya. Iki kaya Sembadra. Yen ora kleru iya. Kok nang kene. Dawa caritane nalika aku ning Kasatyan Madukara. Ana buta wedok jenengane Kala Mardewi sing wis nggerbini tuwa. Gandrung karo sampeyan. Tumuli tak dandani cara Sembadra lan aku trima ngalah, trima lunga saka Madukara. Terus aku tekan papan kene. Bocah iki anakku. Turya dasare sampeyan ya wis entuk ijo lanak. Bagus to Petro. Bagus. Kaya bapakne. Cakrak sigrak Cakrak. ora usah gagas karo aku lan anakmu. Neng kono wis ana Sembadra karo anakmu lanang. Sampeyan tekan kene rak ya nuruti anakmu lanang. Arep goleki anakku lanang iki perlu artok pateni, nek mateni aja anake tok mbokne barang patenono. Bapakne iki sisan patenono. Ora. Oh, ora to. Ora ya wis. Ora kon mateni sisan. Kowe kok apa-apa kok kon mateni sak penake dhewe. Sembadra aku njaluk ngapura anakku nggeran. Cepu aku mau dicetok, Bu. Aku dipateni, Bu. Bu. Cepu aku dipateni, aku digendong kalau wong iki aku dipateni, Bu. Solkara. Ya mangkene. Cepu aku dipateni. Ora ngger. Kuwi bapakmu
maca. Iya. Kuwi bapakmu. Bapakku ora jahat. Bapakku ora angkala mulka, aku meneh duwe bapak sing angkala mulka. Simul mulka. Ora nggih. Ora kuwi bapakmu. Nek pancen arep gendong anakmu ya gendong ngenjakan kondur ning Madukara. Ning aku moh ditanding-tandingke karo anakmu sing eneng kasatyan Madukara patenane. Petro, Sembadra sing neng kono apa ya setya bekti karo Pangeran Janaka. Wo bendina wetan. Bendina wetan. Sampeyan iki isih halus. Nek nika njaluk pangku bareng. Manja. Ya wis ora apa-apa. Manja lho. Ndara Janaka iki nek nesu nganti sirahe digadhuke tembok bareng kok. Biyen. Nyaut patu dikepruk-kepruke barang ayo edan tenan kok ya. Oh, senengane kok. Nalare ora dienggo. Coba Petro bapak sampean. Oh, senengane ora. Wis saking senenge karo Sembadra sing nang ngono jan tobat tenan ora iso dielingi tenan. Ngampun wis muni nesu wis ora. Ndara Janaka nganti. Oh, parep kowe. Apa terus? Dodak dung. kuwi sapa? Ndara Janaka. Iya wis. Gusti Ayu sakmenika mu ayo penemban nderekke tindake Pangeran Janaka paya tenan arep nyingkirke Sembadra sing ning Madukara monggo. Endang napa? Petro dipunci. Nggih. Hai. Iya. Pangeran iye Sembadra. Apa anak sing wis mateni karo kelanganane anakmu Sembadra wis mbok pateni. Wis tak rajang kuandhan. Apa ya tenan aku apa tau goroh karo kowe wong ayu? Yen pancen tenan buktine ndi iki? Getih bocah mau isih mapan ana ing pusakaku. Mara gagi waspadakno iblis lanat. Aku bat-bat. Aku. Mosare. Strayoli binatang. Aku tadi kowe malsu Ndara Sembadra keparep. Pedro, Nun. Wandane singkirna nggih. Gong, oke. Ayo, kanca. Ayahe karyaning praja kene. Gugur gunung dandang. Ya, ya. Yo, pendem sisan. Heeh. Gugur gunung dandang gawe saya. Ayo aku sik. Musik yo. Iki sing dikon aku nanten dan yo. Kene wae truk kono akeh semute ya wis. Dan piye, Pak? Piye? Bocahe mati urung, Pak? Bocahe mati urung, Jaka Pengalasan wis mati apa urung? Aku wegane Jaka Pengalasan ijik urip aku emoh, Pak, aku wegah.
Ampun, kula kok disasmitani kok rada ngadoh. Petro. Nun. Dikapak-kapakno aku ra mentala. Bocah kaitatu tak tau tate. Tau tate tak udah. Iya kelebonan viruse Bagong sampeyan. Mula sonene entuk budi-budi rasa gelem ditutke Bagong. Bagong nek omong bolak-balik. Panik ya, Tru. Apa? Panik. Apa kowe? Panik. Enak Mas. Edan. Aku kudu piye, Petro? Nek mboten mentala sampeyan iku kulina manah sambi mungkur kowe wani. Iya. Dipanah nganggo rasa diwaske wonge sambi mungkur pun kaya ngapa kahanane mengke. Petro, Nun. kowe iki batur. Anggepmu kok kaya Koko Prabu Ndarawati. Bar dawuh kok minggat. Panah kundi. Oh iya. Tak cukuke. Asa nesu. Aku ya gayane kaya Sinuwun Ndarawati. Dipanah sambil mungkur duduk jelang. Tok tok tok. Panggil lagi. Kula pendhetke. Batur kok kaya Pun. Rika. Abanono Petro aja nganti luput. Rada medun. Munggah sithik, munggah sithik. Sini Mas, dunggahke sini Mas. Ngono. Ah, Didunke, didunke. nah. Pun Jul. Jul. Kempun. Seneng nek kancane sing sedo. Nah, tok paske bokongku ta. Aku lagi ngene. Demet ki ya. Ganggu kesenengane wong kowe. Penyakit. Pun gak diculke. Rama. Wah. Ratu Gustiku kabar tekaning pati. Wah. Dewi Kalomar Dewi uga sirna Margalayu putrane mbuh menyang endi papan durunge. Wong Pandhawa. Aku mati kala pragongsa belakno leganing atiku. Sapa Warakudara? Kowe sapa? Patih kala pragongsa pepatih guwa sela mangling. Ayo, belakno ratu Gustiku nusula ning neraka. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung
Napa Kakang? Syukur dene kabeh. Pacoban ingkang tinampa kanthi sabar lan ikhlas satemah mbabar kabagyan. Iya Kakang. Anakku lanang Jaka Pengalasan wis bali marang kasatriyan Madukara. Penemban, aku ngaturake panuwun dene kowe wis milujengake lawan kadangku. Ya kuwi Wara Sembadra. Inggih sinuwun dawah sami-sami. Namung keparenga kula badhe andhaku dhateng ingkang putra pun Jaka Pengalasan mangsa bara. Penemban aku ngaturake panuwun. Inggih Raden, dawah sami-sami. Gandeng pun padhang, pepeteng, mendung ingkang nglimputi kasatyan Madukara. Monggo sami suka parisuka mangun sukane manah. Wilujeng samudayanipun slamet niring sambikala sak pengker kula nampi barokah ingkang tumpuk matimbun-timbun. Kula ugi nyuwun donga paestripun saged lestantun anggenipun karaken budaya Jawa wonten ing saindenging jagat menika.